Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggih, sekedap. Waalaikumsalam. Wah, Bu RT, wonten napa enjing-enjing sampun mruput mriki? Ngene Bu, aku arep menehi info babagan program lingkungan ning perumahan. Program lingkungan apa sing ajenge dilaksanakake, Bu? Niki to Bu, wonten program penanaman nganggo cara hidroponik. Wah, ono Pak RT, krungu-krungu kok arep ngenekake program hidroponik. Loh, hidroponik niku apa lho Pak ne? Kok saja sampean ngerti? Iku lho Bu, hidroponik niku budidaya taneman kang nggunakake banyu tanpa nggunakake lemah kanggo mediane. Alah ngono. Wonten napa Pak kok ngrumpul-ngrumpul? Niki to Bu, wonten program penanaman nganggo cara hidroponik. Lho Pak, bukane penanaman butuh lahan sing amba, sedangkan lahan lingkungan awake ciwut. Lah iya Bu, wong mepe-pemean klambi ae ndadak ngeret-ngeret nek njaba. Junjungi nek dhuwur gendeng terus badhe diseleh pundi. Niki kula wonten solusi. Pripun Pak? Kan tandure bisa kanggo paralon sing ditemplekake ning tembok utawa pager, dadi mboten nganggo tempat sing amba. Wah, iya Pak, saged. Nggih Pak, setuju. Moro-moro, fakta hidroponik kuwi unik lan menarik. Hidroponik kalian program pemerintah kanggo penghijauan, umpamane sing ora duwe lahan hidroponik, dumadi upaya nandur kanthi migunakake media pipa lan banyu. Prinsipe hidroponik ana 6. 1. Cahaya, 2. tanduran, 3. media tanam, 4. banyu, 5. tangki, 6. pupuk. Tata mlakune ning jopo pantartanan angin Ayo loro sing pengen tandur-tandur ning ora duwe lahan sing amba bisa nggawe teknik hidroponik amarga nandur nganggo teknik hidroponik iso tukul luwih cepet lan luwih efisien. Zaman modern saya ringkes ra oleh males. Eling tandur, eling hidroponik, manggon negeri sing luwih asri eti peni. Iklan layanan masyarakat kaucapaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.